khosira mongko tuna sapa man ma'al khosirina sartane wong kang padha tuna-tuna kabeh. Telu. Wa halakalan rusak sapa man ma'al halikina sartane wong kang padha rusak-rusak kabeh. Ngoten niku. Fasara mongko dadi apa hadzal khatbu ikilah omongan utawa ikilah nggih sing dienggo ngomongi niki idzan nalikane mengkono-mengkono kang tinutur. Wallahi demi Allah iku mudolan nggih angel. Ngoten. Fasara hadzal khatbu idzan wallahi mudolan wal khatru lan ana apa kekhawatiran iku aziman agung. Ngoten. Dadi kesimpulane kita niki urip nang donya niki kekhawatiran kita niku gede saja nih ngono. Urip niku sak tenane ngono abot angel. Rangel piye wong jute yo mikir golek ekonomi, yo mikir ngibadah, ora mikir ngibadah beda sing sanggup mati apa. Kesimpulannya kita niki yo khawatir. Dadi wal khatru aziman, wal khatru lan ana apa kekhawatiran iku aziman agung. Mulane falidzalika mengko kranane mengkono-mengkono mukdolan wal khatru aziman azza longko sapa man wong yaksidu kang nejo sapa man hadza thariqo ing ikilah dalan wa qala lan sithik summa azza ngoten nggih man yaksidu hadza thariqo ing ikilah dalan wa qala lan sithik sapa man summa azza mongko nuli longko minal qasidina sangking wong kang padha nejo-nejo kabeh sapa man wong yasluku kang ngambah sapa man hu ing hadza thariq wa azza lan longko minas salikina sangking wong kang padha ngambah kabeh sapa man wong yasilu kang tumeka sapa man ilal maksudi maring tujuan wa yazfaru lan merkoleh sapa man bil matlubi kelawan kang den pure. Jadi akhirnya niku ing rene kenyataane ngono. Wong sing duwe tujuan ape ngibadah mbek ngaji kanggo sangune ngibadah niku kur satek. Dewe wong aku tak ngaji cah, aku tak ngibadah sing akeh cah, niku kur satek. Ora patek akeh wong sing ngono ki. Lah, wis kur satek niku sing tenan niku yo tambah kersak dik neh. Maksude wong niku nang donya niki wong niku nang donya niku sok apan ya aku nek ibadah lah kae ngono ya. Sok apan ya aku nek ngaji ngono ya. Ngono ki umpama jumlahe 10.000. Niku sing kur ngomong tok, terus sing mlaku tenan, gelem ngaji tenan, gelem ibadah tenan niku karek 5.000 umpama ngono. Lah karek 5.000 niku wong sing berhasil kur karek 2.500 sing berhasil niku. Jadi wong ngaji niku sing berhasil dadi wong alim niku umpama wong ngaji 5.000 sing berhasil dadi wong alim niku 2.500 niku gak neng ngoten sak tek diselir sak tek neh ngoten wahum utawi yazfaru bil matlub iku al aizzatu wong kang padha mulya ya kenek wong kang longko ya kenek alladzina ya wong akeh istofahum kang milih hum ing al-ladzina sapa Allahu Allah azza wa jalla lima'rifatihi maring ma'rifat ing Allah wa mahabbatihi lan seneng ing Allah wasaddada lan paring bantuan sapa Allah hum ing al-ladzina bitaufiqihi kelawan pitulungi Allah wa ismatihi lan pangreksani Allah summa ausola mongko nuli nekaake sapa Allah hum ing al-ladzina bifadlihi kelawan kanugrahane Allah ila ridwanihi maring ridane Allah wa jannatihi lan swargane Allah. Di kesimpulannya terus wong-wong niki wae terus karek sate. Sing muni meng wis jumlahe sate. Muni sing tenan mlaku niku kur sate. Luwih sate neh. Mlaku sing berhasil niku mandah kur sate neh. Lah wong sing sakdikmu sapa? Wong sing dipilih karo Gusti Allah dadi wong sing makrifat ing Allah. Yen dilalah ya diparingi taufik, direksa sangga maksiat sing gedhe-gedhe. Terus akhire wong sing sakdik iki mung oleh ridane Allah, oleh swargane Allah. Fanas aluhu mongko nyuwun sapa ingsun hu ing Allah jalla
moho agung apa zikruhu sesebutane Allah. Ayyaj ala engen ton dadi akeh sapa Allah kum ing sira kabeh wa iyana lan ing ingsun min ulaikal faizina sanging golongane wong kang padha bejo-bejo kabeh. Golongane mengkono-mengkono wong kang padha bejo-bejo kabeh bi rahmatihi kelawan rahmate Allah. Ngoten ya. Terus kesimpulane terus kita niku dijak ndonga karo Imam Ghazali ya muga-muga kita didadekno wong sing satek ki mang. Ngoten niku. Kelawan rahmate Allah. Naam wa lamma wajadna hadhihi tariqa wallahu a'lam. Pun bikin rekorian bijing candake. Naam.